lupa like, komen, subscribe karena subscribe-mu gratis. Piye kepcake ning tenan apa ora kerjane? Ini. Oh, enggak. Terus ya. Halo, Halo, Bos. nyapa? Iya piye ning tenan apa ora kerjane kanggo bocah dhek iki? Neng, langsung gandene ae. Oh, iya ya. Lah kerjane nang apa? Neng bagian perawatan. Perawatan. Oh iya ya. Ya anu bocah tak terne rono gian iki. Yo. Kiriman lokasine ya. Yo, tak cegat ning dalan ku. Oh ning sampean cegat ning dalan. Iya, Arahnya ndi? ning arah kota kae lho, eling to. Oh iya ya. Ya wis anu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karanane bocahe. Parahnya, aku isian. Iya, bocah nang urung ning teko. Eren sih. Bangun. Ya, Mas. Ya kok sing tinggal niku no. Ya Mas iki turu kene no. Enggak, Mas. Lah jadi nganu kancamu. Lambul, Mas, yang ket mambingi turu ora tangi-tangi. Lah kok patune kena virus corona. Nah, gua ora ngerti. Ujar aku ngerti kayak klambi minti kayak klambi teh, katoke panggak bolong. Tapi kok mati sangoni. Ya wis disangoni, Mas. Oh, lah ya wis anu sik ae mangkat ae. Anu aku mang diingi welingi. Piye? Jare lek udah wong hati-hati terus kon sang mbako jarene. Ya wis anu mbakune golek ana, alate golek ana. Ya, mbako ge apa ta, Mas? Lah ya mbake ning kono ngerokok apa ora? Yo ngerokok. Lah pani kon ndi ngerokok. Oh, anak tak kira oke susur. Iya. Golek Golek ana ana lah ya? ya. Oh, iya. Kaja suwi-suwi gak ae mangkat ngono ae. Yo, Mas. Yo tak anteni kene ya. Wes. Ayo, Mas. ayo kentang mangkat anu. Dikani. Atau bolong ora, Mas? Ora apa-apa engko mridinge ning bosmu kono. Cek, lah aku kerjane apa to, Mas? Jarane perawatan ngono jareke. Lu, Pak, motor. Iya. Lah aku wani. Ana wani. Ayo. Ayo, Mas. Ayo, wis apa carane? Yo, bisa berani lho, Pak. Bisa, Mas. Jangan sisi tuh. Iya. Foto dong, Mas. Yo, makanya dulu aku.
Iya, iki lho bocah. Suwimen lho. Lah entre dalane wadur kek bingung lah golek iki. Piye langsung apa piye? Sendal. Langsung rono ya. Nggih, Kok nggih. interview ning kono. Kantore pundi, Mas? Oh. Sik montore tak sisene lek ngono. Lah iki ora iso motor to? Ora iso kita. Ya. Lah di kantor kok ora iso motor to? Gudangan kono kok. Oh, ning gudang ya. Bisa ya? Dah, bisa. Eh. Udah. Bisa to, Mas? Yo ora to aku. Iki rasa aku ora puwe ra. Hah? Kerja ning ngene. Iku yo meng ya. Iso dalane kantor kowe iki. Lah ya aku sarane PHP yo. Iku kerjane ngopo? Lah ya masuk gudang ning kene iki nek tonton ora iso mlebu dalan iki. Wong ora kene dalan iki gede. Ora paham ya kerjane ning ngopo iki ra roh aku. Iki piye penak iki? Ya, kok dimulai apa didelok ae sik. Jadi delok ae sik. Ya ya serang karo penting kerja lah ya. Iya. Ya saya ya. Mas. Iki teko nggone, Bro. Oh. Yo, ini di kantor. Lah ya, ini kok. Ngene lho. Yo, iki Jere kan- gudang lho kok. Dah iki. Yes ngene. Ya sarene iki teko nggone ya. Iya. Ya kerasa-kerasakno ning kene. Ono gone kuwi ngene. Ya kan Nek gudange endi jere? Iki lho gudangan. urung dene ngerti lho, maksudnya wis Kok tak interview ning kene. penjelasan. Lek ngonterne ya teko kene. Ya sembah nuwun. Iku lek dene ora kerasa ya ngonterne. Wis iki. Kira yo sik ndi duit to. Bisa Mas sing marung kaku. Iya. Kayak Mas iki. Ya wis nek ngono wis tak wacani kene satu sing apik ya. Aku pamit coba sing apik. Hati nggih sembah nuwun. Ya Mas. Iya iki. Wis lho kene. Ngene meneng lho. Oh, nah, status tenan. Masa gudangmu yo kaya ngene iki, Bos. Iya, yang memang ini iki. Nah, jan jare mulai ngedune barang numpak helikopter. Helikopter yo nek anak guru teli helikopteran. Ai, ta ya wis. Tok ngene lho, tak ngei penjelasan to. Piye-piye kerja kuwi kan Kowe nyapa. eling ngomongi piye to ning kancamu iki? Nek jare kerja ning kantor bagian perawatan ngono. Lah iya, iki ngene lho, kantor iki Kayak kowe kerjamu lho, tak kon ngrawat tandur-tandur aku iku yo. Opo ngono kantor kok kaya ngene iki lho. Nah. Wis ado omah. Ora ning tanggane. Ngono lho yo, penak kowe ngene kok. Yo penak Bos, wong aku iki sarjana padak ning arep kono. Loh, jadi kowe bingung golek kerjonan. Tapi gua ijazah to aku. Yo ora, gajimu luwih dhuwur iki. Iki sasirmu kono. Aku kan ya apa to jane ning kene. Yo kowe yo ning kene iki tak kon ngrawat iki karo tak kon jaga kene iki. Lah aku lek bengi baturku karo sapa lho Bos lek turu ning kene. Bature oke lho ning kene iki. Lho piye wani aku. Bature oke ning kene iki. Oke bature to. Yo, Iki lho, Bro. Lah sapa? yo berane yo. Heeh. Tek. Yo terus lo akeh lho manuk-manuk ya akeh kok. Kan tau
Tahu demit apa? Lho, ngono. Nyandi koncoku kuno mata kon apuk. Demit to kancamu. Mbok jene. Yo mirip kok. Tas. To ning kene iki tenang ae. Gajimu lu dhuwur ning kene. Lah piro? Bulanane apa harian ini iki? Ya ora ning kene harian bayarane. Kayak satu hari ini berapa? Ya ning kene gede. Piro, Bos? Dino 150. 150. Yo, lek kowe gelem lembur bengi tak tambah 50. Dadi 500. 200. Oh iya. Sarjana untung-untung ora. Aku lali. Ya bos, kok ora ndirokok piye lho? Oh, iki mang lali, iki kowe menggoro kok ora? Ya enggak apa? Iki. Linting. Pokoke ning kene tenang ae. Tapi aku dhewe iki apa ya wani lho bos ning kene. Loh, bayaran semono lho Mas Rawani. Jadi kowe pengen ndang sugih. Omah yo waduh. Lah kok lek ning opo-opo aku bunga-bunga ning sapa jang? Telepon aku nggo. Lah aku ora ndek HP. Wis, kowe tak ngiki kok tak ke baturi kowe. Oh, iki ya. Yo, aku biasanya yo kuwi tak ke batur. Halo. Aku ditelepon. Lah piye? Iki radio. Oh iya, radio to, Bos. Yo, lak ngempakne kene iki. Oh iya iki to. Yo, Oh iya. paham to? Paham. Dek, salinmu iki lho. Salinmu nggo. Elek Ntreng ngene yo koyo ngene lho. Aku wis jan piye yo. Stok bayaran gede lho. Iya ora apa-apa. Yo wis aku tak Lah aku lek adus ning ndi mosok aduse banyu sawah. kae. Kalau kae belik ngono kae. Oh, kae toilete ya kono ya. Yo, Kae kena gini sing yo. enak iki. Sing kono kalenan kono enak. Yo. Pesa wae wombo yo. Wong sugih tau iki. Kaya alas-alas ngono ae. Ya wis aku tak delok cacah sik. Lah aku ning kene lho sapa? Wis karo kuwi batermu. Oh iya. Yo, Dewe, yo. iki lek bengi lampune apa? Iki. Oh, iki to. Iki terbagi. Iki moto ngene ya lek nyoloki. Iya. Nyeluk kodok. Iya. Engko bengi tak kirim neh aku rene. Oh, madane dikirim. Iya. Oh, iya. Supaya enak ning kene. Yo. Ya wis, tak tinggal sik. Yo, Bos. Enakno. Yo, hati-hati yo. Yo. Nang kene dhewe kerja kuno ra kuno yang penting ya nang kene bayaran. Semoga aku ndang sugih ya. Amin. Pek. Iso turu iki piye kan kowe lah. Nyapa, Cok? Nyapa, Bos? Kon kerja kok iso turu. Lho, sik kuwes lho, Bos. Iya, jen. Aku sik lungguh, Bos, iki beres iki. Wesel mlaku adoh lho wong marene mangke. Lagi lho mlaku teko kono aku. Wis merem. Lah yo ngantuk yo kesel lho, Bos. Piye ngono lho. Yo engko kerja ki. Arep kerja wong iki keturun. Yo kerja lho. Iya, Cok. Bos. Kerja. Keri lho kembali iki. Iya, jupun, Bos. Wis, Yo, hati-hati yo. kerja. Yo. Ora tak bayar engko. Gua yo dibayar, Bos. Wis mulih hati-hati. Iya. Aku ya kerja iki kan. Wis. Yo. Wah, kerja ninggal tilas aja tanggo nyapa kuno. Ah, ini gini.
Pandang kangen Rino wangi ngerti nemong sawah peteng. Ini bayaran bilang-bilang juta ya. Sasi. Ya serap apa lah. Ini ijazahku. Wis serap apa kerja ngene. Ayo aku. Turu-turu.